ana wening ati ku mau jem setak prayang ilu panas pati mertandani padepokan kene bagana pagebluk mayang ngoro esuk loro surene tekaning mati sore loro esuk tekaning pralaya duh Gusti ingkang maha welas asih mugi kepareng titah nyuwun pangapun ingkang kathah sakabehing ala rubeda wonten padepokan Patrayana bakar sumilik sumisih saka memala anggonku lumaku wiwit saka brangwetan nganti wonten padepokan Kuda Patrayana kene mau kae mau ana pawungan tindak tanduke solah bawani asaja nyoloweti banget sapa sak tenaning pamone jaga tak perpekani padepokan Kuda Patrayana Gosik sana mandek dhisik Kisana nggih anggonmu lumaku ketlarang-larang wiwit anggonku jengkar saka brangwetan nganti lalat dan padepokan Kuda Patrayana Kisana tansah ngetutke lakuku tak jarwani ya nggih anggonku jarwani kula enten sisip sembire atimu sadurunge aku njaluk pangapura ya nggih makaten sadaringipun matur kula ngeteraken sembah bekti kunjuk dumateng ngarsa pati. Iya tak tampa aturmu. Muga puja puji wae tanpa nono Kisana. Kula tampi mugi dadosna ajimat paribu. Yo, aku tak takon sepi maneh. Nggih. Kisana ki sapa lan ngendi papan dunungmu kanthi keroyo-royo ketarang-barang wiwit saka brangitan nganti laladan Kuda Patrayana kene Kisana. Dipun tepangaken nami kula Asmarantaka. Oh, Asmarantaka. Nggih leres. Dene kula menika tiyang kang kliyang kabur kangenan mboten dunung papan. Ngetutke lampah wiwit brang wetan dumuginipun brang kuluan bot-boting namung pados tentreming manah. Ning kula waspadahaken saking katebian dhumateng panjenengan kados wonten Prabowo kula kinten panjenengan salah satu ngiling priyantun ingkang linuwih kepareng panjenengan paringan asma sinten? Oh, kowe tekon bali marang aku. Nggih, nggih. Jenengku Pulunggana. Kang cumondhok ana Branglor. Aku ya reti papan panggonan kaya slirane. Tiwas keleresan. Nggih, patuga menika priyantun ingkang kula padosi. Rinten kelawan dalu, manah kula menika mboten saged tentrem yen to dereng pinanggih kalian panjenengan. Apa karepmu dene slirane tansah ngetutke arep manggi golek katentreme atimu Kisana? Niat sedya kula badhe suwita wonten ngarsa panjenengan. Kowe ngerti apa pawitane wong suwita? Mangertos pawitanipun tiyang suwita menika kedah madhep mantet menapa dawuhipun jengandika makaten. Oh ngono iya. Iki mapan kebenaran. Nggih. Ana padepokan Kuda Patrayana kene iki mau ana pagebluk Mayangkara. Oh ngaten. Martandani pagebluk niku mau paribasan salah satunggiling warga esuk loro sore tumekaning pati, sore loro esuk tumekaning pralaya. Mula miturut wisi ing Jawata sing tak tampa reribet iku mangsa langsung mingkir sadurunge padepokan Kuda Patrayana. Ya ana kene yen wis ana salah sawijining gambuh mula wiwit iku ga Kisana
tak dandani dadi kambuh. Lho nggih nderek dawuh panjenengan. Bersih matur suwun eyang tanpa upami. Dene wekdal menika sampun kasembadan menapa yang dados pangajab kula bilih dawuh panjenengan kedah nyirnakaken pagebluk Mayangkara. Saking menika apa mundi dawuh menapa ingkang kedah kula lampahi menapa sampun saged kula wiwiti nanggo dawuh panjenengan. Ngene Kambuh. Aku mung wis matur sadurunge panjenengan tak dandani sing kaya ngene mau. Pripun? Nyirnakne pagebluk Mayangkara. Menawi pagebluk Mayangkara ora kudu sesuk saknalika kula Kambuh Asmanantaka saged nisas memalaning mengsah. Menurut wis sing Jawata sing tak tampa, Asmanantaka. Pripun? Ayo. Kambuh ki mangsa ilang, kambuh iso sumingkir saka Padepokan Kuda Patrayana. Yen ana salah sing panjenenganipun kang aran Kambuh Asmarantaka. Monggo. Kursi wekdal yang sampun kaparengaken dhateng kula. Sigra alwampah tumapak gedhug Bantala. Monggo sareng-sareng nyanyuwun marang Gusti karo zakat sak sini. Mrih lestari kuncaring Padepokan Kuda Patrayana. Monggo Kambuh. Om Mawigna Mastu Anawasida Kutu-kutu walang atogo kresik pinangka seksine Jawata kang angit jawantah pindha japa mantra gelar papan gedhug Bantala kaya sigar-sigaro. Duh Gusti yang murbeng Tuhan kawujudna sih welas asih paduka dhateng kawula ingkang amemundi nyuwun dawuh purwentah pinangka kangge ngistas memalaning negari ing Padepokan Kuda Patrayana. Sirep, sidem, gumelar, anggelar, sakat padang rinawangan. Awi kenapa tuan tidak? Awi kenapa tuan tidak? Sakat Dewa Ginelar Padang Rinawangan Surup Sidem Sekaring Bawono. Titah ulun neneng Arcapada. Layak to layak. Kayangan sidik pangudal-udal. Hawaning panas banget. Kaya kena ubaling dahara kang mangalat-ngalat. Jebul ana titahing manungsa kang semedhi menunggu puja. Layak to layak. Nggih, titah ulun. Ulun wis mangerti apa kang dadi kekarepanmu, Ngger. Badarna nggon sungu semedhi, Ngger. Kae sawangen ana cahya cumara sasada lanang gedhene. Ya kuwi, Ngger, wujuding pecut samantiman
kuwi kinarya dadya srana sumila ing pedhut pepeteng haning padipokan patra yuwana ngger reksanen tampanen ngger pun ulun bali marang kayangan sugih pangudal-udal. Gambuh Asmarantaka ya takkan dipecut samandeman reksanen rengkun padipokan Udapatra ini Purbawasesa Udapatra tak pasrahne sliramu Gambuh. Sigro luampah leduk ampak ledek ya nyigar kejagat gumuruh prapraning para wadya Bathara lampahing satriya gumuruh tandha krita Yuwanabata Yuwana. Sarangan kalian prajurit kuda Matra Yuwana